ora ono sing njaluk dilahirke ning keluarga sing kaya ngene tak tompo opo anane kabeh kahanane yen pancen ngene iki takdire kudu iso kuat balungane mergo ora disangka wong tuane kudu iso ngadeg dhewe ora ono jagalane ngene men anak sing rusak omae. Boleh minta tepuk tangannya malam hari ini, semuanya keren. Jangan videoin ya, nanti saya FYP lagi loh. Jangan pernah berputus asa untuk orang-orang yang mengalami hal-hal buruk dalam rumah itu. Pesannya apa? Jika rumah itu sudah tidak baik untuk menjadi singgah, maka tak pulang pun saya akan bahagia selalu. Kelaski, thank you Bar. Tak ceritani cerita sing paling larani nalika bapak lunga ninggal ke keluarga nelongso nanging kudu tak trimo sing gawe tambah lara wong tuwa ana kaya ora ana ngendi kasih sayange sing kaya cah liyane bapak ibu bingung dewe-dewe jangan ojo nganti anak dadi korban berjuang ning dalan dewean. Merinding gua hadir. Boleh minta nyanyi semuanya yuk. Ora ono. Asli keren Oma Pinggir. Sekali lagi yuk. Asik. Tak tompo opo anane kabeh kahanane yen pancen kudu iso kuat balungane mergo ora disanggo wong tuane. Sekali lagi. Ngene men anak sing rusak omae. Terima kasih teman-teman sudah membalaskan dendam terhadap masa lalu saya yang buruk ya. Boleh minta tepuk tangan dong paling kencang malam hari ini, keren ya. Yen pancen kudu pisahan ojo ngasih anak dadi korban berjuang ning dalan dewean. Boleh minta bantuannya semua yuk. Ora ono. Hey, hey. Asik, terima kasih. Tak tompo opo
yen pancen kudune kasih tisu dong. Kudu iso kuat balungane. Sabar ya. Sabar ya. Rokok saya mana, Bos? Jangan. Semangat. Makasih Bos Obek. Kita saling menguatkan satu sama lain ya, setuju ya semuanya ya. Yen pancen kudu pisahan, ojo ngasih anak dadi korban berjuang ning dalan dhewean. Suara paling kencengnya mana yo? Ora ono sing jaluk dilahirke ning keluarga sing kaya ngene. Tak tombo opo anane kabeh kahanane. Yen pancen ngene iki takdire, kudu iso kuat balungane. Mergo disangka wong tuane, kudu iso ngadeg dhewe, ora ono cekelane. Ngene men anak sing rusak omahe, ono sing kalau dilahirke ning keluarga sing kaya ngene. Tak tompo opo anane yen pancen kudu omahe. Boleh minta tepuk tangannya ya.